Pak, dia nung dilakoni beras entar masih kesambung mangan sepisan. Bener, jadi sih. Jadi nah oleh dia ya itu minta tolong makan aku nyebet kai gua yang tadi ya rapat akeh apa ini Dindo Aku arep kelompokan. kelompokan yang di Arep namanya Lala. Aku njaluk duitnya tak kanggo jajan. Duitnya karek iki tok, Nduk. Enake duit tabungan kuwi kanggo nyicil daftar sekolah SM kamu. duitnya hari iki karo ning tabungan kanggo daftar sekolahmu Nduk enggak murah saiki bapak ya ora oleh kerjaan Lala ora peduli apa-apa nentek ra ngurus aku. Saiki aku njaluk duitnya. Masa aku ra tuku apa-apa? Kabeh padha tuku, aku ra tuku dhewe ya isin to aku. Iki wae kanggo tuku beras karo janganan wae sing cukup lho, Nduk. Ah, mbok iki ne. Wah, ini banget, ini ngaji sisi ini. si sabar itu kabar ya dulu Walah, biar gue ngewin apa ya aduh di situ. Bedesi ta, wonten apa nggih? Iki lho Bu, badhe jeneng kula, Pak Tomo kula kengken kegiatan sabin. Kula timbali Pak Tomo, jenengan pindah yen. Pak dipadosi kali Bu Desti nyuwun tolong kerja biasa. oh alah iya Bu wonten napa gitu Des Lho Pak, kula jeneng nyuwun tolong Kerja. sabin. Saged napa mboten nggih? Alhamdulillah. Saged Des, dina napa nggih lekase? Iki Pak, pripun saged napa mboten? Ngapunten nggih, dadak. Mboten napa-napa. Nggih, nggih. Jan, kowe duit ra pengen ngopi aku. Aku ora duit duit ta. Delak tiga. Ora duwe. Lah iyo. Kok golek target timbangane ra ido ngopi. Ayo ae, asline bagi loro. Wis to, tenang. Kae targete. Ayo ayo ayo, Yos. Ayo ayo. Ayo. Men yo wae kene kok aku gelem ditene Lala. Piro ya isine ya? Wah, yo lalak mene iki. Padahal lumayan. Yo kek budal yo. Ayo. Sep. Yo, Ayo nang datang balik to. Jajal parang ono. yo. Yo tak pasanane. Ayo melu. Yo, yo.